Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah akhirku sakit malih nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Ibu nggih. Kali ini sambil menemani foto keluarga bareng teman-teman berdua juga barengan Mega Suara. Yo senenganku. Nah, hut lebar foto nek melu nyanda urgent ben lemes tangane ya toh. Wis perang-perang pulang paling jura payu lo itu. Berikut lemas lo yuk. Panggur gini lo. Karena belon nih kok. Thank you.
kangge nyarengi tematir kersanipun dipun kreatif saking kanca-kanca Sekarayu Multimedia. Tambah salah kemalih ya. Okay. Bapak Ibu wonten pamundutan Bapak Ibu monggo ngersakne lagu napa paring dawuh dumateng Mega Suara sak prakanca.